Kenapa kau berteman dengan dia? Memang kenapa? Dia yang menyebabkan manusia itu tergeletak di sana. Hati-hati dengan dia. Apa? Yang benar manusia siapa? Ada tiga manusia, dia dan dua teman lainnya. Lalu ada sesosok makhluk yang datang memasuki raga teman salah satu teman dari dia. Dia melakukan pertarungan berdua, tapi tiba-tiba dia memukul dari belakang. Lalu dia membuang dan menggelindingkannya, juga memukulinya sampai babak belur. Jangan berteman dengan dia, bahaya. Jangan memfitnah. Memfitnah bagaimana? Lalu setelah kejadian itu, dia pura-pura terjatuh. Lalu temannya sadar dari kerasukan itu. Lalu berkata kepada temannya satunya lagi bahwasanya dia hilang, teman kita satu hilang, teman kita satu hilang. Kalau tidak salah, Dangik hilang, Dangik hilang, Dangik hilang. Kamu ada ya? Dibawa ke sana. Lalu akhirnya pergi lari. Lalu dihadang oleh sosok nenek-nenek. Setelah itu, teman yang tadi kerasukan berusaha berhadapan dengan nenek-nenek itu. Akan tetapi karena kekuatannya yang jauh berbeda dengan nenek-nenek, temannya itu kalah. Tapi dia masih bisa bertahan. Dan temannya ini itu pengkhianat. Dia memukul menggunakan sepalok kain di bagian belakang. Jangan sembarangan kalau ngomong. Dihabisilah temannya. Setelah itu, raganya diserahkan ke nenek-nenek itu. Jangan berteman, lebih baik kau datang, selamatkan teman itu. Dia minta tolong. Kamu jangan sembarangan kalau ngomong. Mana mungkin saya melukai teman saya sendiri. Sembarangan bagaimana? Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri. Saya yang mengalaminya sendiri. Saya melihatnya dengan mata sendiri. Saya yang ngalamin. Itu teman saya. Memang ya, pengkhianat itu bisa bersembunyi. Pandai untuk bersilat lidah. Gak mungkin saya melukai teman saya sendiri. Jadi manusia itu jangan bermuka dua. Jadi manusia itu. Apa kamu jangan-jangan dari pihak Cahaya Harapan ya? Pihak Cahaya Harapan apa? Kamu sengaja mengintai, membalikan fakta pasti kamu. Saya tidak bohong. Lebih baik kau putar balik ke arah utara sana. Selamatkan temanmu itu. Dia, kau jangan berteman dengan dia. Dia berbahaya untukmu. Kamu jangan berbohong. Lagi pula, kan kita juga baru kenal kamu. Oh iya, jenengan namanya siapa sih? Durono. Durono. Kita melihat saya kamu Durono. Juga baru di sini. Atas dasar apa kau menceritakan hal itu? Pentingnya apa buat kamu? Saya cuma takut dia melakukan hal yang sama kepada kalian semuanya. Dia itu adalah manusia bejat. Dia itu mukanya saja lucu seperti ini. Sembarangan kalau ngomong. Sembarangan bagaimana? Orang saya yang ngalamin kok. Si orang saya juga yang melihat. Sendiri. Saya mau nolongin kok. Ya makanya kamu menusuk temanmu dari belakang. Loh masa setega itulah. Saya berani sumpah. Jangan percaya mas. Dia pasti dari pihak Cahaya Harapan ini mas, yang sengaja mau menghasut. Jadi manusia itu fakta, seharusnya kau itu sadar. Janganlah kau berbuat jahat seperti itu. Apakah kau tidak memiliki hati? Kamu yang jangan menghasut. Temanmu yang dipukuli itu punya keluarga di sana yang sedang menungguin. Kamu pasti dari pihak Cahaya Harapan. Sengaja mau menghasut kita kan? Menghasut bagaimana? Ya kan kita baru kenal. Apa untungnya buat saya? Apa untungnya coba jika saya menghasut kalian? Banyak, kamu pasti dibayar dari pihak Cahaya Harapan. Buat apa saya tidak mau mengumpankan tergila-gila dengan harta yang ada di dunia ini? Selagi saya masih mampu. Jangan percaya mas. Durono, saya rasa sekarang bukan waktunya untuk bermain-main. Iya betul. Ini kita lagi genting loh. Kita sedang merasakan sebuah kehilangan. Kita sedang merasakan. Ya makanya berarti dua temanmu itu yang bersama dia itu juga teman kalian. Kalau tidak salah, Dangik yang saya ingat itu Dangik di bawah, Dangik di bawah. Selamatkan Dangik. Dos. Seperti itu. Oh, jangan-jangan ini salah satu anak buahnya si nenek itu, Mas. Karena kan dia melihat. Dia sengaja membalikan fakta ya. Terserah, terserah, terserah. Jangan percaya, Mas. Yang jelas, Ini mungkin pihak dari jangan saya berteman harapan dengan ini, Mas. Saya berani bersumpah. Jika Kamu kalian masih saya berteman melukai dengan Bendo dia, sama Dangik. suatu saat dia yang akan menusuk dan membunuhmu dari belakang. Saya sih tidak mau di dalam sebuah pertemanan ada salah satu di antara teman-teman kalian yang mengkhianati kalian. Saya hanya mengingatkan. Terserah jika kalian percaya dengan ucapan saya. Jika tidak, tidak ada untungnya juga bagi saya. Yang sudah, Ada kamu. yang terpenting di sini, saya sudah mengutarakan apa yang saya ketahui. Ini orang licik ini. Pengkhianat. Pengkhianat. Licik kamu. Ya, Mas, itu pasti salah satu dari anggotanya nenek-nenek itu. Kemungkinan saya ngelukain Bendo sama si Dangik. Saya punya apa, kekuatan apa? Hanya mengacaukan pikiran kita mungkin. Kun. Bisa aja mikir warna-warna lah, penting fokus nyari lah. Ini kayak ada makhluk masuk tapi ceritanya beda sama ceritanya Shogun loh, kayak bertolak belakang ceritanya loh maksudnya. Memfitnah. Iya, tapi Mas Basya ngomong itu pasti ngacauin pikiran kita doang. Ayo lanjut. Saya Mbak Dangik. Kiye Mbak Dangik iki kiye ki center ke? Mas, Mbak Dangik, Mas. Ih. Apa-apaan sih? Mbah. Apa-apaan sih, Mbah? Apa-apaan sih, Mbah? Anak apa ya? Mbah. Mbah. Tolong, Mbah. Mbah. Kok tadi ada minum, Mbah? Apa? Wis, anu ada apa sih? Iya, astagfirullahaladzim, Mbah. Ya Allah, Mbah. Ya Allah. Kok tadi ada minum, Mbah? Aduh, aku ini tragedi apa ini? Korban, Mbah. Bang, Mas. Apa? Bang, kau lihat nama apa, Bang? HP terus ya, HP terus nonton. Bang. Apa sih? Kenapa, Mbah? Mbah, apa-apaan sih? Wah, apa sih betul ngantem Mbah? Untung banget pateni sisan kok. Priwe sih? Mbri maning. Mbah. Mbah. Wah, sesar. Ngapa jane? Ana masalah apa? Iya, Bang. Oh, batur berarti asu ya. Ngantem sok besok pira aku melu ngantem yo. Sing sabar. Astagfirullahaladzim. Ya apa iki sih, Mas? Astagfirullahaladzim. Kok ora apa gue? Ya Allah, Mbah. Sosok-sosokan takon kok lah. Astagfirullah. Gun, kamu enggak apa-apa, Gun? Gun. Anu priwe, Mbah? Sing sabar sing asok. Anu bulan puasa kok. Anu priwe sih? Ini ketemu malah teman-teman. Ditakoni bae ke bocah e. Biar ngantem nyong, Mbah. Nang pisan maning neh ngarepai decek raimu. Mas, apa sih Mbah? Ya sih sabar ya, Mbah. Lah blendo sing ndi, Mbah? Kameranya ketemu apa? Temu tadi tugel tripote. Sak sih, Mbah. Aneh pol. Terus ndi, Mbah? Ya orang ngerti yo. Iya, ceritanya sih maksudnya. Ya intinya kan gantemi Shogun lah. Bludak ngene. Aja ngarang, Mbah. Ngomong ngene kok. Mbah, ngomong areng. Wis, ora kaya Mbah. Wis. Wis lah. Wis jane gare. Ora mungkin yang ngentemi ku, Mbah. Jane kepriwe jane? Oh, wah, ngapain nurut? Enggak, Mbah. Mbah. Ora ngatemi ora, Mbah. Mbah. Wah, aku temen kok. Mbah. Deleng tas lanang ki lah lagi ngomong. Den. Ora patut gede tuwa kok. Mau udah terserah selesaikan baik-baik. Anu anak apa? Kita disit. Mau udah ketemu kabeh kan sebatire. Oke, Bang. Cek nyata bae, Bang. Yang terjadi itu apa, Mbak? Jagong, Mbah. Ajang teman-teman lah. Jagong. Bentuk sendiri. Mas yakin. Kan gantemi kabeh. Lho, Bang, HP-ne ngene, Bang. Kena tantemi Shogun, Mas, tantemi sapa maning. Anu ulah geser. Apa? Anu lu bedak. Dik, Oke. bentongnya. Ayo tak aku disit ke. Wis beli. Yuk, pindah ngene ke. Ngene dhuwur ke sing ngomber ke sing tenggar ke. Ini. Ceritanya gimana, Mbak? Ceritanya, Mbak. Belum, Bang, HP-nya ini, Bang. Ini kan iki kejadian ki. Bener, ini balang mrene mah. Pokoknya ngene iki iso ora minta apa-apa ki. Rasa-rasa balangna. Iki ki, dhisik. Ki, oleh menungsa sing ya asu ki. Aku nulungi ku, Mbah. Ini ngomong pisan meni nulungi tabok karo sepatu sa lambemu. Bang Jati. Serius, Mas. Ya kerja pisah wong teluan kayaknya bentuk keserupan. Makhluk kan saya harapan ngadang kita. Saya coba negosiasi, saya nggak pengen bertarung di sini. Shogun bukannya bantuin saya malah mukul saya dari belakang, Mas. Ya. Terus apa? Sudah geludak di sini saya malah diantemin. Coba bayangin, Mas. Laratinya, Mas. Aku ora mau ngatemi patir dewek, Mbah. Serampang pian gawe kok. Wis. Mungkin kita dipermainkan. Dipermainkan gimana, Mas? Permainan piye, Mas, ngantemi Shogun, Mas. Kok baik ya 20 juta bayar gue dendamnya gue. Ini aku gun. Ini terasa aku apa? Dapur kan apa-apa. Mas, ini nyong sing ditakoni, Mas, nyong sing larang banget. Pau kemutan. Nulungi kami karo bendo sepane. Nulungi gimana, Gun, maksudnya biar Oke, di sini Shogun belas, Mas, nggak mau nolongin, Mas, malah yang ada ngantem saya kok. Mangkat tuh video apa nak? Ini sih perintah ketika bentuk kesurupan perintah tak video. Wih, lagi dicek ya. Lagi ini nyong lagi dicek. Itu kayak baterainya lemah kok. Iya gitu dicek ya. Siapa kok? Ngerujuk batin kayaknya. Ini bentuk kesurupan ya, Mas. Orang ketemu apa, Bang? Ketemu. Nah, ini cek situ. Iya, ke posisi. Apapun yang saya memberikan bantuan untuk kau bangun. Bah, bangun, Bah. Kalau Pak? Mbah, wis jen. Tampung itu bang ya, kok bukan jalan malah macamnya. Mati kumbadangi. Hah? Ini Shogun ngomong mati kumbadangi. Krungu kok, krungu. Gigi. Iya, Mas. Mas Dik priwe, Gun? Takon rumah Shogun aja mrene nyong ke. Iya, digebuki ke. Oh iya. Ora antem niku, Mbah. Ora antem apa usah buktine kok. Mas Dik priwe iki? Aku dipengaruhi, Mbah. Pengaruh apa, Mas? Bang wis. Langkah ganang gitu. Kene iki. Urip terakhir aku ngene iki. Takoni ngono, Mas. Wis nek kok dadi asok. Bisik ngene males sih ngantem. Masya Allah, Mbah. Aku ki iya pangampurane, Mbah. Nek aku mikir, nek aku mukul kok aku pangampurane wong aku melu emosi karo batir pada dompetane gitu ya. Mati katanya. Iki pegang terus. Mati kok bukan ulang aku. Gua sudik arep dik. Satu persatunya. Itu mbak gitu sambil bung dik. Shogun gak ada apa-apa. Wah, ora beres Mas Tapi suaranya tadi Shogun jangan sadar, posisi sadar Mas. Ya mungkin sadar dia menghujat Tapi yang dipengaruhi sih. Cuma mengaruhi kala itu, makanya ingatannya hilang, nyambung hilang, nyambung hilang, nyambung. Maksudnya memiliki kedua kepribadian gitu Mas. Ya ada yang mengendalikan otaknya loh. Lantuk yang mau isin apa dasar iku bocah lah. Ya tolong tuh sambung jajal mari ngene kejadiannya belum tas jajal. Iya Mas, tak tolong. Aku orang ketemu orang bah. Iya. Ngomong orang ngantemi maning dik, wis ana bukti dik. Nyong ora bakal ngantemi kono kene Gun. Tapi ngesuk urusane maning polsek karo nyong. Selalu bakal bisa diselesaikan secara baik-baik. Oh ngapa Bang? Tuman, wong iku ki tuman. Yang ada nanti nglunjak. Jangan ora. Santeman 20 juta loh. Ki ngantek banget ke, paling ora 23. Kamu ngomong kayak gitu kayak si kegawe emosi loh, Mbah. Aku ora bakal menang lawan ku, Mbah. Iya ora mungkin angger gelut secara depan-depan ta wong ku licik maine. Ngantem wong mburi. Tapi memang iya Gun, tadi aku nonton video juga. Kamu malah mukulin badang. Wis bak njajal kok ngarep batire nyong. Hah? Dik. Ora ingat apa-apa. Kamu juga masa iyalah ora ingat apa-apa lah. Wis jujur bae, maksudnya ada apa gitu loh, mau ada dendam apa, ada masalah apa. Ngomong. Batire dibelani apa piye diantemi nak? Biasane mbela nyong kok. Apa aku lagi ora mbela kamu, Mbak? Kok wis ngantem nyong siki. Wah, Shogun ora dantem maning. Kayak video terakhirnya blendes juga tegepung Shogun iki. Hak. Oke. Cuma dijunjung, dijunjung nomor ini. Blendos. Ada baik kejadiannya kayak Mbak Dangik juga diantem. Dipukul sama kayu ini. Astagfirullah Gun. Oke. Jalan kakinya ini. Mas. Oke, Mas. Kita saran, Mas. Apa dendam apa jane Gun? Wis kuwi ora usah disengi Mas lah. Iya. Nyong aku nyong sing ngantemi. Iya. Dange karo blendos. Wis telat. Nyong aku. Sana bukti tembe ngaku. Wis nyong pasrah saiki. Ada pateni yang tekap-tekap kena ono. Maksudnya apa Gun? Kamu bisa tega karo kanca lho Gun. Hah? Bisa ono Bang. Nyong pasrah Bang. Bangsat kok. Patiran karo aku ki kapan kok? Patiran kok. Bang koyo melu koyo sing sabar Bang. Kampleng enak Bang. Wis ono Bang terserah. Tega temen kok Gun. Mas, tapi ini posisinya sadar Mas. Iya di. Aku tepat ini apa penjara ngono. Aku pasrah. Masuk aja. Dikit-dikit ana bukti nek kuwi Bang, malingnya harus kebukti udah pasrah. Dalam sisi-sini pasrah, merendah. Ini ngomong posisi sadar kok Dik. Sadar Bang. Ngono kuwi urusan karo ganang kowe. Wis masuk pasrah Mas. Bodoh-bodoh. Aku terima apanane. Ya wis arep terima pangesuk. Asal diki ora ganang deal lho. Tuntut ta wis. Kok sabar Pak. Kok beta dini Pak. Ah, pritok lah. Apa sih terasa Mas? Aku terasa apa-apa Mas. Aku terasa pengen ngantemi bang karo bendos. Rasane? Iya. Ora beres. Ngene, anu senternya ngene, aku nusul bendos dhisik. Mau balik arang-arang ya Mas. Aku nyerah anak bendos maring ini nek. Singkat ini. Tetep tapi karo iki. Meringan lagi. Ki, jauh Bang. Tapi aja dikepuki. Coba dhisik. Tinggal nang Iya iki, jalure iki. Dari energinya gimana Mas? Asli beres itu apa enggak? Lah di sini nih Mas tempatnya Mas. Kok nemu HP ini di Bang? Aku nih gini kelawen ya. Itu jaraknya lah.